Sesarengan sandiwara ketoprak siksa budaya. Elek men to jenenge. Jenenge kok Elek men. Lah ora entuk mangani ra siksa budaya. Adik ngono lho, adik. Sapa? Adik Apa iki adik? Akbar Dike. Oh iya. Iki kok rame sak jagat raya sosial media iki kok. Ya ben. Sesarengan sandiwara ketoprak adik budaya. Mijil saking Laladan Nganjuk Kabupaten Nganjuk Jawi Timur. Ingkang dipun pimpin panjenenganipun Ki Akbar Salam, wakil ketua kula piyambak. Lho, kula piyambaki sapa jenenge disebut nih? Sledro masa tak omong nih. Terus Jumbuh kalian pamundutanipun panjenenganipun Bu Suwarti Yuk. dalu punika Andi Budaya ngersakaken salah setunggaling cariyos Rara Mendut Prana Citra. oke. Rara Mendut dipun ayahi panjenenganipun Mbak Ayu Dike Sabrina Ya. parandene Prana Citra Nggih. pun asta panjenenganipun Ki Akbar. Parandening bapakipun Mendut